Campur sari apa iki wong ayu? Sound sistemnya apa wong ayu? Video syutingnya Rayang. Iya. Nadyan aku bocah gunung, aduh banget atunungku, ora susah kate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. Muga-muga aja nganti gawe gelo notinongo tinebeno ing robedo. Penak ya. Penak Mas. Zenita, matur sepatupun matur lur. Apa kumira kelingan kelaning ana tarpada lelungguhan kegocikan karo sampun Mas. Matur sembah nuwun Cahayu setunggal lagun bocah gunung samuratur sedherek kanca-kanca Zedita Musik. Tanpa turu atiku tansah
bengi terus utang manten tanpa turu hatiku asah isian baru sampun Pak, mboten tanduk. Mboten. Yo gong. Hey, hey. Senita. CSS Audio Ryan Victor Multimedia. Suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu pepujan kude intan ati susah wong kangen sliramu. Rasane ngatiku lumrah ra bisa. Oh piye Bang Ayu? Iya. Matur sembah nuwun Bapak. Matur sembah nuwun Pak. Rino wengi tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa meri amung sira kan bisa nambani ya Jan gayeng yo Mas gayeng kanca-kanca anget. Senita matur sembah nuwun nyarengi medalipun daharan sonten saking para Katang Pramulati Karang Taruna wilujeng anggrahapi sak keparengipun sinambi midhataken ade sak kanca Nggih. Senita. Yo dilanjut. Ugi rencang-rencang Ryan Picture Multimedia. Pictures Matur ugi sembah nuwun. CSS nggih. Aja sebelah wong bagus terus nanggungi kira bakal layu ora suwe aku bali bisa sumane ono bisa kok ning sise hey Senita Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong manis katresnanmu ati susah wong kangen sliramu.
mlebu yo Terus katresnanku rasane atiku rasane ngatiku awak longkrah rabi soto Pripun wong ayu? wewayanganmu rindu sapa mau ati ya rino wengi tak ati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambah jan matur sembah nuwun iki dasare ya nyat rodok sepi ya sasi iki ya matur sembah nuwun ada tinimbalan Bapak Sulardi iki mulo kanca-kanca ya semangat tenan Semangat tenan. Wong yo selo kok, Mas. patutong ora mantuk kita ya Wong yo selo kok. Lah iya. Alhamdulillah. Kena nggo tuku pempes. pempes bareng to pempes si sapa Pertinyiin pempes si sapa. iya Aja sembelah wong bagus tresnaku kira bakal ora suwe aku bali bisa sumanding ono sisih Sampun. matur sembah nuwun wong ayu Bobo Priyanto. Bobo Menika Priyanto. kata Marawu wonten Dewan Cikalenggan sampun Matur atur. sembah nuwun ugi. Matur sembah nuwun atensinipun Nggih. sampun pikanto nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan akal luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi kae tak suwun mbok aja ngece apa dang kuning agawe pikirku komeng aseret ireng tak sawang tambah manise bunga yen aku nyanding slirane zo yen si poda ora mendung atas ranani JSS Audio Ryan
Victor Multimedia. Monggo Pak Sugino, joget. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Sarwi ngoceh elo kae tak suwun mbok aja ngece apa dang kuning agawe pikirku komeng aseret tireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen aku nyanding slirane yen si poda ora menung atas rangan Matur sembah nuwun Bapak Sugino setunggal lagun Podang Kuning sinare kanca-kanca Sedita Musik